Loro jajal zaman sakniki sing digemburke era demokrasi, sing digemburke toleransi, sing digemburke tepo sliro, nyedulur, nyanak, ngeraket, niki sing digemburke. Ning ngantos kiamat niki nggih sami mawon. Asih pun mboten wonten. Para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya, sampun bungsal wangsul kula aturaken. Donya iki meh digawe priye, meh dibicara kepriye wae, inggih utuh kaya ngene iki bentuke. Donya niku meh dirembug ngantek sewengi betetet. Sewulan setahun muput nggih bentuke donya nggih kaya ngene iki. Enenge wong tukaran, wong padu, olo-olonan, gegeran, rebutan, amuk-amukan. Mergo niku mendhik nas dening Gusti Allah. Ba'duhum li ba'din adu. Putra-putra Nabi Adam alaihi salam niki pun digaris dening Allah. Ba'duhum li ba'din adu. Niki seneng gegeran, seneng tukaran, amuk-amukan. Budaya rasan-rasan niki dadi kelakuane wong Indonesia. Mula nganti jagat ki kukut Indonesia urunge sing genah nek pancen iki ora dimareni. Jaman tak aturi pirsa. Ning TV ku gak ono acara inti ning mboten nonton kejaba iklan. Acara inti ning TV niku iklan. Dene soal ono pengajian, soal ono kegiatan apa niku kanggo dukung iklan niku. Intine iklan. Bukti ini orang-orang iklan ini rasa tayang. Iya pernah. Ini wis mboten enten rasa welas ngati ning menungso niku. Jamane kok roh semut, kucing kecepet, wong tuane ceki-ceki niku mun didak gulune kok. Ngene mboten. Niki lho ngilani menungso niku. Dadi umat-umatan kaya wong edan. Niki wis mboten enten. Mila mboten sah mikir dawa-dawa. Donya kok kaya ngene iki piye jawabe ya ora piye piye. Anjen donya ya wis kaya ngene iki. Kawet biyen ya kaya ngene iki awet mbahmu durung mati. Nggih. Awet biyen ana wong demenan. Ngantek seprene ngantek kiamat ya isih enek. Awet biyen ana wong tukaran ngantek seprene ya isih enek, malah tambah nuwemen. Wet biyen ana wong mateni anake wong saiki malah pirang-pirang kelakon. Anake bar lairan diguwak dipuntel kresek ning pawuan. Nggih. Wong saniki wis ilang kemenungsane. Sudah hilang kemanusiaan. Hilang kemanusiaan itu betul kok berarti kaya kewan. Ngapain kewan ini? Kucing ono kucing mana dileh ngantek ping pitu. Mergo kuatir ono wong sing mungso. Sing golek iya nak da bakal dipateni. Nggih. Orang ono menungso jaman sakniki niku kok. Sing kita beger ati nih. Nrimo pikire niki kok koyo angel golek koyo ngeten niki jaman sak niki. Ya Allah, anane wong do rebutan. Kadang kalane ngantek lilakake ilangi wektu, ilangi ibadah mung perkara sing durung karuan manfaat. Naudzubillah min. Mugi-mugi kula panjenengan
nderek Kanjeng Nabi wilujeng donya akhirat. Kanjeng Nabi nyontoni, mboten nyontoni sing penak mawon, nyontoni sing mboten penak. Kudune piye nek wong ora penak, kudune piye nek penak, niku dicontoni kabeh kali Kanjeng Nabi. Nek dong penak, syukur sing kathah. Nek dong ora penak, sabar sing gedhe. Allahumma amin. Usah niki golek wong sabar niku wis sekilo rung karwang entuk wong siji kok. Apa meneh urip ning kutho. Singgol sepedane menteleng. Diluki salam. Sampeyan nyenggol wong ngarepe rada kladuk le ngeren rada ora pati pakem nyur nyenggol karo sing ngarepe. Niku jape sing ngarep mesti menteleng. Sampeyan nuluki salam, assalamualaikum. Jawab niku ibaraté ngene. Maksudé dhekne nang Gusti Allah niku sangga mantep. Mantepé ngati nang Gusti Allah. Wong wis mantep nang Gusti Allah. Gusti Allah wis dawuh nek kowe urip ning donya kok ana perkara sing gawe perkara celuk aku, undang aku. Tak tulungi. Utuni astajib. Wong saiki wis ora mantep nek Gusti Allah. Mulane akhirnya jadi wong ora tau tentrem atine. Pindhe kelah tapel kula terus. Nek cara almarhum Ustaz Arifin Ilham, orang itu yang penting adalah Allah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Dengan zikir Allah maka segalanya akan selesai. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Apa kaya ngono kuwi sing dikarepke? Apa nek wis kaya ngono ujug-ujug terus tenang adem perkara rampung ngono? Mboten saged, Pak Di. Mboten saged. Eling nang Gusti Allah niku maknane jero. Mula kudu ngaji. Ora mung la ilaha illallah, la ilaha illallah selesai mboten saged. Allahu akbar, Allahu akbar selesai mboten saged. Sepiro lemu ngegunge Gusti Allah iku sing penting. Para rawuh jemaah sedaya ingkang pinurmatan mugi sedaya ingkang sowo rawuh Allah maringi sokipun berkah saha kawelasan ingkang sakit dados mugi anggenipun lampah lampahkan dalam dunia pinarmu selamat wilujeng. Mugi wonten ing akhirat mugo pinarmu wilujeng. Amin. Ikan untuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Amin. Sakit ugi pikan kawelasan minggah dateng swarga nderek Kanjeng Nabi. Beriring tandure usumile aijuroyo kasunggu tunante Thank you.
Bung padang rembulan, Bung jembalga tak sora sedaya yang mulia, sampun bungsal wangsul keluarga rahim. Dunia ini meh digawe priye, meh dibicara kepriye wae. Nggih utuh kaya ngene iki bentuke. Dunia niku meh dirembuk ngantek sewengi betetep. Sewulan setahun mumput ini bentuknya dunia di koloni enaknya orang tukaran orang pagi orang-orang kekiran rebutan ngamuk-amukan menegakkan itu mendik nasdini Gusti Allah ba'duhum li ba'din aduh. Putra-putra Nabi Adam alaihissalam iki pun digaris dening Allah ba'duhum li ba'din adu. Niki seneng gegeran, seneng tukaran, amu-amuan. Nek ngene tiyang niku nek gek duwe welas, ora kaya menungso. Aja meneh sedulur, aja meneh wong tuwa, semut kecemplung got ditulungi. Nene wis mboten enten rasa welas ngati ning manungsa niku. Aja meneh kok roh semut, kucing kecepet. Wong tuane ceki-ceki niku mung didak gunune. Nggih napa to? Niki lho ngilangi manungsa niku. Dadi mat-matan kaya wong edan. Wong edan niku nyamari. Nek nggih apik mriki nggih ora patek. Percaya. Ya ora apik nemen malih. Leben kula jenengan sedaya ora melok-melok. Kaya laku, kaya sipate wong edan sing umat-umatan nderek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi selawe sene kok mboten nate cidra karo sapa. Mboten nate kekeran kali sinten mawon. Dene ana perang niku benten sambunan perkawisipun niku Gusti Allah panjen ngersakaken damel nesto kali tiang-tiang kafir tiang-tiang sing boten deret kali Kanjeng Nabi lajeng wonten perang niku niku boten kersane Kanjeng Nabi niku panjen Gusti Allah pun garis minangka siksane wong sing bangkang nang Gusti Allah ning dunya dereng mangke teng akhir. Mugi-mugi kula panjenengan ingkang sumorang jamaah menika sak keluarga sak kulubat sedaya Allah maringi kawilujengan awal ngantos dunya Allahumma. Para rawuh jamaah sedaya jami boten enten sing langgeng teng dunya iki. Ana wong api niku wis dilo. Kadang-kadang niku lega atine ning api ira. Ning kecentok siti. Ya Allah. Ngguli setan garae. Niki menungso. Ora jajal jaman sakniki. Sing digemburke era demokrasi, sing digemburke toleransi, sing digemburke tepos liro, nyedulur, nyanak, ngeraket, niki sing digemburke. Ning ngantos kiamat, niki nggih sami mawon. Asih, pun boten wonten. Are biasa mendino bendu biasa mendino bedil digawe bendino
meriem digawe mendino. Nggo apa? Nggo mateni sak podo-podo. Dadi wong niku ternyata niku mbek wong niku wedi. Mbek wong niku mungsuh. Mbek wong niku mboten gadah welas sing sae. Niki kelakuane menungso nek dipetani ngono malah mending kucingi. Kucing niku dirumati karo sing duwe. Gematine ra karuan kucing niku. Disikang karo sing duwe. Niku nggih mboten serik, engke nggih nyong male. Mboten kaya kula sampean. Dirumati kali Gusti Allah ya ono ya ini ora ono ketoke. Rumah sana ora keturutan karepe, rumah sana durung kepenak uripe, rumah sana dungo ora ono sing dituruti. Ora jajal nek dipikir kok mending kucinge. Wong tiga ipakan gas-gas kene. Kebunge dipangan karo darane. Lumono tekong yang nyong ngelas lurus. Kulo sewaki kucing niku. Rai kucing niku mboten enten sing besengut. Raine niku padha mawon datar. Sampai wong sing bungis kalih piyambake nggih biasa mawon. Alisira tau menggeret. Nyonyoreng yo ora tau modot. Matane nggih ora tau mriyip. Datar. Karo sing nemen le sayang mbek piyambake nggih biasa mawon. Nek wong koyo ngene iki uripe. Hati nersi, pikirannya panjang tuh. Dunia sudah terbalik ri. Insya Allah kembali selamat. Mulanya kucing ni kumbak, butuh kau yang opo. Tegasnya manggoning gon pawuan, ngorek pawuan. Nih buat tenenten nonton kucing kok geluput nih buat tenenten. Paling buat tenek geluput sedinten nih ku dintal si manggingin jeneng pun resik kape. Zaman tahu roh kucing sampunan. Malah ya mung paling-paling disamponi nek dong piyambake niku dirumati. Nek ora disamponi kaene kucing niku resik. Sregep resik-resik awak. Nggih. Nek wis resik-resik awak-awak wis resik njur jejer karo kancane, engke ngresiki kregete kancane. Niki niku kelakuane kucing. Alhamdulillah. Tukaran niku sedelok bar kumpul maneh. Nek menungso lak mboten, kadang kalane ora patek geduga ngoten ya ila-ilone dadi bumi ora sudi ngidak, dadi gotong ora sudi nyuwek, dadi banyu ora sudi nyauk. Nek sipat-sipat tak enteni, tak titeni sesuk ning akhirat niki kelakuane menungso. Jari wong ngerti agama, jari wong ngerti ndi sing abang, ndi sing ijo, ndi sing apik, ndi sing ala. Ning kelakuane isih padha kaya nalika biyen nalika lair. Ora wut, ora tau aduh. Anane bengok-bengok nek dong butuh. Niki kelakuane menungso. Ora ana syukure, ora ana matur nuwune. Kula ngertos ngeten iki mergi bendinten kula nanti. Sederek. Pripun Pak Yai? Ana apa meneh? Ngaten nggih pripun Pak Yai? Ora ana menungso jaman sakniki niku kok sing ketok beger atine nrimo pikire. Niki kepoyoan yang golek kaya ngeten niki jaman sakniki. Ya Allah, anane wong kerebutan. Kadang kalane ngantek lilakake ilange wektu, ilange ibadah wong perkara sing durung karuan manfaat. Naudzubillah min. Mugi-mugi kula panjenengan nderek Kanjeng Nabi wilujeng donya akhirat. Kanjeng Nabi nyontoni
mboten nyuntuni sing penak mawon, nyuntuni sing mboten penak kudune piye nek wong ora penak, kudune piye nek penak, niku dicontoni kabeh kalih Kanjeng Nabi. Nek dong penak syukur sing kathah, nek dong ora penak sabar sing gedhe. Allahumma amin. Usah niki golek wong sabar niku wis sekilo rung karwang entuk wong siji kok. Apa meneh urip ning kutho. Senggol sepedane menteleng. Diluki salam. Sampeyan nyenggol wong ngarepe rada kladuk le ngerem rada ora pati pakem nyur nyenggol karo sing ngarepe. Niku jape sing arep mesti menteleng. Sampeyan assalamualaikum. Jawab bibi. Kata kenikmatan Gusti Allah paring dateng kita sedaya ning durung tau diwaras syukur dateng Allah. Kata cobi sing mestine kanggo gawe bener ning ati ning durung tau disabar. Nek pun koyok ngeten iki pun mboten enten dalan malih. Golek jenengane tentrem ayem ning urip ning alam. Wong ning donya niku tentrem nomor siji syukure sing akeh, nomor loro sabare sing kantun. Wong sak iki syukur niku pun mboten wonten kok. Wong niku nek duwe niki pengen sing niku duit ibu kepingin nikah mali. Nalang buat nanti-nanti kapan dia harus syukur. Ini umpamanya tuntutan sabar orang. Anane pikiran nanti no wengi ora tau turu ora mergo tahajud, ora tau turu mergo ora dikir, ora mergo dikir, ora tau turu mergo mumet pikirane perkara dunya. Ilah mugi-mugi mboten ketung pendak malam Jumat derek nglesot mbok menawa Gusti Allah maringi ngesokake berkah rahmah awake dhewe melu katut kesiraman kawelasaning Gusti Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Gusti Allah. Akeh wong salat tahajud ning mung nuruti karepe dhewe, iku duwe kepinginan ben keturutan. Dengaren wong kok sregep meneng wujud dunya. Arep mantu ben ora. Iki nata, iki asli lan mangan iki wujud ora metu Gusti Allah mung kudu arep nuruti karepe dhewe. Niki senajan sekejut katuke kae. Nggih, mboten badhe ngenani. Nggih. Niku estu, mulo ati kudu bener. Ora mung kepalas dhewe kan. Wong nek ati bener niku ibadah segedhe nek dijunjung rasane abot.
nek dikilo ngoten mawon apa senajan sang jurfut paribasane nek bener atine niki tetes antep bebeti tanah amal salah jinjing ke akhirat. Allahumma amin. Ibadasa pirang-pirang dilakoni ning nek atine rum bener senajan gedhe yo ning padha karo rano isine. Nggih. Mula ngati-ati niki. Gusti Allah sering dawuh ten ayat Al-Qur'an. Salah setunggalipun wonten awalipun surah Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. قرآن sing boten nonton kemamangan malih niku dados petunjuk nggo sapa lil muttaq wong sing duwe wedi kalih Gusti. Nek wong niku mboten dira sewedi nek pangeran niku nggih. Ambek diwaca sak katame niku nggih mbeleh mawon. Nggih. Mila kadang wonten singgilipun tiyang sepuh dados imam. Nalika badhe Fatihah niku lak biasane lajeng maos surah. Sing diwaca surah أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم. نيكي مبوتن ساكن نروسكي. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. Itu pulang balik ni. Sokong apa jeruning arti antoni lehdina Gusti. Milo Prabu zaman saat niki kata baca Quran awet awal ngante akhir kok orang-orang seayat kesing nyinggol gawe arti lemes ning pengiran, gawe ati sujud ning pengiran, gawe ati glosor ning pengiran. Kok orang sing dimeneh wong sing apik sing di jaman saat ini gawe TK diulang Quran, apal Quran urung 7 tahun wis entuk setengah Quran 15 juz go setengah tahun wis katam Quran lanyah. Namun tereng jaminan niki saya niki Quran niki boten namun butuh dipun waos, kudu dipahami. Boten mung kudu dipahami ning kudu dilakoni. Niki kakak proses kakak pun ngomong apal mas parang proses orang mikir pahami apa mana ngerti mikir pahami. Jaman saat ini pondok pesantren langkah tahta jerah wis pirang-pirang ngertahun lulusan tahfidzul Quran hafid Quran ning dinding ning jagal tiruas wadeng sering sore panas bulan sore peteng jagate sejuk wit dorontok gugruk. Sebab apa? Alah sidik wong sing ngamalake Quran. Ning Quran wonten dawuh walam wala yaktabba'dukum ba'dha ayuhiddu ahadukum ayyakuna lahma ahiti maitan fakarihtumu. Ning Quran dikandhake dikendhikake aja sok ngrasani karo iku padha karo wong mangan batange kan jane. Lho ngono iku ana wong mandeng ngrasani malah tipi ku malah ngrasani kok. Dajal to TV ini bisa ngerasani wong tau ini.
ono kabar elek mesti ning TV metu, nek kabar apik gak ono. Ono TV kok muni. Saudara-saudara sekalian, pada malam Jumat di Ngiri Kesumo ada kegiatan maulid dan doa bersama. Ono-ono. Ora ono. Ngene kira-kira ono wong sing selingkuh. Saudara-saudara sekalian, telah terjadi perselingkuhan antara Pak Kiai dan santrinya. Bajingan pora ini. Akhirnya durar rasan-rasan kabeh. Budaya rasan-rasan ini dadi kelakone wong Indonesia. Mula nganti jagat iku kok Indonesia urung senggenah nek pancen iku ora dimareni. Jaman tadi pirsa. Ning TV iki gak ono acara inti ning mboten nonton kejaba iklan. Acara inti ning TV niku iklan. Dene soal ono pengajian, soal ono kegiatan apa niku kanggo dukung iklan niku, intine iklan. Bukti ini orang ono iklan ora iso tayang. Ya ora. Mula nek kula dadi presiden TV tak iseni mau lutok. Kula wingi bejo kalis rencang namine Mas Teguh. Teguh sapa iku? Gak ro aku. Mas Teguh Perkoso. Wah. Gawe kape Mas ning Semarang. Nek biasane kape iku isine wong gitaran ta. Gawe kape dol kopi ning isine selawatan. Allahumma amin. Cocok niku Mbah. Sik cocok-cocok, tapi ono sing tuku apa ora? Engko sing tuku paling-paling ya mulo ngaji seminggu pisan. Ayo remone kaya ngene acarane. Nek iki nek muga-muga mumune budaya kaya ngeten iki sae nggih. Allahumma amin. Wonten malih sing bahasane tiyang sakniki kaya sok Islam-Islam kae. Kita harus apa menerapkan budaya Islam. Kok jadi bingung budaya Islam itu apa? Islam itu bukan budaya. Islam itu apa? Mestinya budaya yang sudah ada di negeri ini, di bumi ini, di jagat ini, itu dinafasi dengan Islam. Nek budaya Islam sing ndi to? Budayane wong kirim wong mati dikeki tahlilan. Nggih. Budayane wong ngaji dikeki selawatan. Niki budaya Islam itu bukan budaya. Islam itu agama. Ini nek kulo wong ono sing dhewe srek nggih kula nggih. Ya apa itu? Budaya Islam kok ndak tahu makamu. Mugi-mugi mawon mboten ketok sepinten kula jenengan iso kelubenan anggone marifat dhateng Gusti Allah sanjeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong niku nek estu atine cedhek kenal nek Gusti Allah iku pun ya Allah niku mboten enten sing mboten sae obah kula Gusti Rasul dawuh inna fi jasadi bin Adam la mudghah ning jero anak Adam iku ana jantung nek iku apik isine ya saluhal jasadu kullu kabeh kang to mesti apik tindakane dadi kaya sepeda motor niku enten busi ning saat iki kok ya ora ono busi ya anane CDI nggih. Aja tuh busi itu sih waktu itu kasih. Ini kalau tak ngomong busi bawa. Jadi kau yang menung sosi bu, kau yang ini motor tuh kalau menung sosi ini busi sing tinggal. Ini kau yang rokok pena. Dan ini busi ini rotok suak, rotok kamban niku, jebret jebret.
Wen biat mboten. Niku mesti businya elek. Menungso nggih ngoten, nek atine niku mboten sae. Wis maca kaya Kiai Gung Binitoro maca kaya malaikat medun kok kayangan Allah, kowe mesti kelakuanmu bajingan ngono wae. Tapi ini businya apik niku. Ora ketang srep boleh dipotol, lampune dipotol, nek perlu sredele dilangi sisan. Mlakune apik nyeng. Kula niku petuk karo wong edan. Nyanggo bagor niki nyaking bagor isine larahan. Kupul uyamoh ngeteni. Nah. Saya tak balik ini ben bagus. Rambutnya sak menten, ora tahu sambunan, ngeriwil muler-muler koyong ini kok. Tapi ono istimewa nih wong niki. Ingat-ingat, ora tahu ndanga, dingkluk mawon, dulu. Iki senajan ketoke. Pakaiane kaya ngono ning atine bener. Akhire tumungkul mlaku sak dalan-dalan ora tau ngrusoi wong dalan. Niku sae iki. Penting timbangane wong waras tapi ngrusi wong mlaku ning dalan. Nggih, jaman saniki kathah. Mila mugi-mugi kula panjenengan berkahi donga sareng-sareng kali jajan nabi diparingi cobaan sing sae. Ya Allah kulo gesang berkah istiqomah panjenengan. Rumah saya sih kencang, rumah saya sih gagah niki sekarang ngerti kan? Dan ini uang itu saya ngurusi nyawa itu menggusti Allah. Betul betul saya sih. Gini, nek masak kucuk ini, ubah-ubah kucuk ini. Mana putus alih itu mesti ambil alih oleh mesin cuci, nggih. Tapi nek urusan nyawa sing ngurusi Gusti. Dokter ora iso ngurusi. Wong dokter ya mati. Dukun ora iso ngurusi wong dukune ya mati. Kiai ya mati, ora iso ngurusi nyawa. Nek mbon sadar kaya ngeten kinten-kinten ya rada ana peluang, ana kesempatan kudune apik dandan-dandan ati muga-muga pinaringan saged gadah manah ingkang sae. Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya. Dunya niki ora ana sing ora dadi perkara,
nek atine ora iso ngrekso. Bojo mestine Gusti Allah niku lamun dawuh, kenapa kok Gusti Allah gawekno bojo litas kunu ilaiha, supaya wong iku tentrem. Ning nyatane duwe bojo malah gegeran terus. Nembe mawon wa siang niku wonten lare. Ujug-ujug nangis. Iki bocah napa? Ana apa le? Nun sewu Pak Yai kula nasib kula kok kaya ngeten, ana apa? Bojo kula, bojomu napa? Kisah mboten purun mantuk. Lah napa? Demenan kalih tangga. Iki cerita kuno ya asline. Ning kok nganti sprene kok ya jono. Apa sing ora ndadekke perkara mboten niku. Mila kula nek umpama dadi presiden, kula ngongkon kalih menteri aparatur negara iki apa menteri napa Menpan anu kuwi pejabat sak negara kondo ngaji. Insyaallah genah Allahumma. Lah ora tau do ngaji yo. Lah are genah kok ngendi ora tau krungu. Muga-muga mawon nggih kula dadi presiden. Presidene sapa? Ya Allah. Nggih, panjenengan pun iki mun dadi perkara dadi alasan sing pun mboten ate. Wah, kaya ngoten. Ya Allah, kudu seneng. Ya warana ini kacang cerita di perkara. Mila kucu Allah ngantos jago. Inna amwalakum wa auladakum fit. Kacang Nabi ini ku nanti sehingga lukcan ini buat lu jelas kemini lebih mau khutbah. Itu kacang mejin ini ku benar-benar pun Sintina Hasan ini ku melacing-melacing-melacing. Jadi dawah kacang Nabi rasanya betul tiga mandap sehingga khutbah lacing murugi kang wayah Sayyidina Hasan digendong teng mimbar Gusti Rasul dawuh inna amwalakum wa auladakum fitnah. Anjen kadang-kadang apa maneh bondo kadang anak sering gawe ruwet ing ati ora kok beribadah. Nggih. Wong perkara pikiran anak sing biasa tahajud prei sing biasane ngaji ramakat, sing biasane mendres Quran juga niki gak mikir. Mula saat niki monggo ati dikandani sak mongso-mongso Gusti Allah boten maringi kabar ning yo mbon kaya ngoten niku unyawa kapan mangsane kepundut iku mboten enten sing ngertos. La tadri bi ayi ardin tamut, ora ana sing ngerti ning dinggon wong iku mati. Ewa semono wong sakniki do pede rumangsane nggih ora iso mati. Bocah cilik sik enom rambuté prapatan sing kene abang semirane, sing kene biru, sing kene ijo, sing kene kuning, numpak sepeda motor kok dicopot kenapa te wow. Kok rumah sana ini dijaduk cagak telepon orang remuk dah sih. Ini ku kondok itu wesoran di adab trap silam wesoran Allah jenengane numpak sepeda motor kok ngeliwati uang tua mesti mandek risik. Assalamualaikum mbak, padhe ndak pundi arep ning pasar ole monggo kula dereke ana wong saiki ngono ora ya paling-paling nek wong mangkat ngaji asal sing digowo itu mobil ning mobil cetok wis kebak reget botok bapak nunut pak niku mesti dinututke mergo ora kuwatirke ngregeti wong kan montore wis reget. Ini montornya sampean wapi, wintrong, ono wong arep pangkat ngaji susuran.
Nunun Pak. Batin hati nih, yo gubak susurmu, ra iso. Nggih. Niki maksudnya itu. Milo, mboten usah mikir dodo. Dunia kok koyok ngene iki piye, jawab e yo ra piye piye. Ajeng dunia yo wis koyok ngene iki. Kawit biyen ya kaya ngene iki ya wit mbahmu durung mati. Nggih. Awit biyen ana wong demenan. Nyata seprene nganti kiamat ya sene. Awit biyen ana wong tukaran nyata seprene yo jene malah tambah numen. Wit biyen ana wong mateni anake wong saiki malah pirang-pirang kelakon. Anak ibar lahiran di gua tibun telah keresek neng paruan nggih. Wong sak niki wis ilang kemanusane. Sudah ilang kemanusiaan. Ilang kemanusiaan itu betul kok berarti kaya kewan ngapa kewane kok. Kucing ngono kucing mana dilek ngantek ping pitu. Mereka kuatir ada wong sing mungsuh sing golek iya nak da bakal dipateni. Nggih. Wis ana iki mboten ana metu ditekek mate. Wis diguwak ngono ae. Mending gelem ngubur. Niku teke wis ilang kemenungsane. Mulane bahaya. Makhluk yang paling berbahaya ini adalah manusia itu sendiri. Wong sing senengane macan niku mawon isih ngerti nggone kok ngene ning alas. Mergo pancen ya mbak niku asline mboten kepengin ngrusiku kalau wong asline. Mulo ya mbak ning alas kerasan ngriku. Mboten nenten lho. Macan mengalas kok rada gerah ini geger bojone terus ya makan apa ning moro ayo bubar kabeh nek koyo ngene sing elek sing lakune ora genah niku menungsone ana macan hawane mung arep mateni nggih kadang-kadang kula niku nggih semerep wong ora asu niku sengitir karo menggono kerumunan yang sulit dimilih lalu salah aku kiyoko di dapurmu oh cukup-cukup serik di aku oh yara gila kami apa-apa yara kaya aku dijerahkan diwe aku yara kaya aku meluku karena aku diwe gue kok yang ngomong bangsa ini gini gue orang-orang sing ajam atine orang-orang sing anteng pikire kejoba uang sing memang atilan pikire gemantung nang Gusti Allah arabi dikirillah tatma'inul dikir niku sing dikersake arabi dikirillah tatma'inul qulub niku ibaratnya ini maksudnya dikir nang Gusti Allah niku sangka mantep mantep ngati nang Gusti Allah wong wis mantep nang Gusti Allah. Gusti Allah wis jauh nek kowe urip ning donya kok ana perkara sing gawe perkara celuk undang aku tak utuni astajib ya wong saiki wis ora mantep nang Gusti Allah. Mulanya akhirnya jadi wong ora tahu tentrem atine. Dikirilah tamil protos ya. Nek cara almarhum Ustaz Arifin Ilham. Orang itu yang penting adalah Allah. Allah bidikirilah tatma'innul qulub. Dengan dikir Allah maka segalanya akan selesai. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Apa kaya ngono mesti dicarep.
apa nek wis kaya ngono ujug-ujug terus tenang adem perkara rampung ngono mboten saged Pak De. Mboten saged. Eling nang Gusti Allah niku maknane jero. Mula kudu ngaji. Orang Belanda, ilmu Belanda, ilmu selesai. Betul sahaja. Allah Akbar, selesai. Betul sahaja. Sepirolemu ngegungi Gusti Allah itu sendiri. Sepirolemu yakin orang-orang liyane Gusti Allah sing ngurusi perkara iku sendiri. Sepiro ati muli ngegungi nang Gusti Allah lek nalikane awak mengucap subhanallah iku sepiro iku sing penting. Sing penting nalika awakmu sujud iku sepiro lek ngluhurake nang Gusti Allah. Sepiro keyakinanmu nek Gusti Allah iku luhur. Iku sing penting. Nggih. Kadang kalane wong niku nek ngaji syariat niku nggih penting ta penting. Wong nek takbir niki niku angger-anggere niku niki jempol kenceng karo kuping niki. Allahu Akbar ngantek wong niku kadang-kadang kepengin ngilu nek ana kaca. Kita wis kenceng apa durung? Nek rukuk niku umpamane ana papan niki diseleki ngriki-ngriki rata ora juga ora tengkar. Sing penting rukuk iku sepiro atine le luhur kenang Gusti Allah. Sujud sing penting iku sepiro ning luhur kenang Gusti Allah iku sing penting. Nek wis sarengate wis trek kare jarak atine piye kenai nalika sujud lan rukuk insyaallah luar jenengan dados tiyang ingkang tentrem uti senajan ning jaba udan terus bersalah mangsa lindu sedina ping selikur insyaallah abdine anteng Allahumma muga-muga nggih Allahumma ya Allah ya Mansur ni kena sering yang TV ni sih keluar rumah ni dewe ni nak gemes lagi minta you. Kau sedekah sih dihitung kembali eh. Iki lo ni uang ibadah itu urusan ni bisnes ini ni. Mau sedekah itu akan menghasilkan pahala juga akan dilipat gandakan oleh Allah akan dikembalikan itu. Oh serasa kakian ngomong sih dewa. Sedekah iku sing penting duwe ati melas nang sak padha-padha. Nggih. Sik ganjaran ta ora penting. Sik bali apa ora iku dudu urusane dhewe. Sing penting niku atine ikhlas murni temenan lek duwe rasa welas ndek Gusti. Ana wong wedok kelakuane bejat kebak maksiat. Mung gara-gara melas-melasi asu sing mangap-mangap meh mati diombeni mlebu swarga kok. Niku berkahe melas. Ana wong nek lunga mulih nggawa permen, mikir anake ning omah ngenteni oleh-oleh, niku akhire swarga. Ora kok njur kaya wong invest sedekah mikir balik ora sesuk. Nggih ampun.
mbok aja sing kuwi sebab nggih mawon mangke nek kepanggih tiyang sing ngeten. Wih. Ana makmu aku mu bar ngaji. Ternyata Pak Kiai ngendika nek sedekah iku bakal dibalekke nek Gusti Allah tikel 10. Al hasanatu bi asli amsalha. Mula wis aja wedi sedekah. Tur awake dhewe iki ngumpet gawe ya apa maneh. Wis ngene wae. Duite piro? Ditung. Kalunge didol. Gelangnya didol. Ayo kaya-kaya wong. Engko malah 10. Bangsa wis sore kaya-kaya wong. Endi pakmu? Jare malah 10. Seminggu. Endi pakmu? Aku ora ono siji ora teko. Walae tang we pakmu. Ya aku gak ngerti, Pak Yai, Pak Yai ngendi kuwi? Pak Yai ngendi? Tak kroke. Ngeten iki lho, boten-boten kula ngeten. Wong inna ma yataqabbalullahu minal muttaqin. Gusti Allah nampi amal iku dateng tiyang sing atine wedi kali Gusti Allah. Bidawamil ma'adifati atim limqohana bihadratika ilahana ya ilahana. Koyo ngendikane sepo-sepo yo. Wong iku mbek ojo mikir seneng. Ojo pengin seneng. Insyaallah seneng. Wong iku nek wis ora mikir seneng, ya mbake insyaallah saged ngalami urip seneng. Nggih. Itu dari dhewe yo. Ngebek bojone ning omah, kamu kiye ini ngomong ngono piye karepe mamu? Ya mbah. Terus aku tak nguyoh. Kat perkara. Iku kaya ngene. Mugi-mugi mawas sedaya ingkang sawetara. Allah paringi itu datang kemana dua penjenengan ini lho Gusti Allah niku guru ini datang kulo jenengan di purwosta sampun sembahyang ihdinas siratal mustaqim Allahumma amin. Ibu minta wis kengkel ngaji di luar antong wis kengkel. Iku podo karo wong poso, maghrib kurang 5 menit mangan. Muga-muga wong wedok sing nggo gegeran kesusu bali, nggo mules wetenge ning tekan omah esuk. Wong wedok iki panjenengan, nek mangkat kesusu ra karuan jam 5 wis mangkat. Ngaji burung rampung harus ngaduk berga pikirnya itu Pak Yawis serampung ngelakuan wendian ngerawah ada-ada mawai besok ini akhirat ini pripon Pak Yawis raurusan mulai disek dan pengabdian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.